عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأولاده وذريته وآل بيته لهم الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Yamuri ingkang tansah kawula mulyakaken, ugi dumateng para bapak, para ibu, jamaah sedaya ingkang rawuh akramakumullah. Awalan pertemuan wonten kesempatan ingkang penuh barokah, wonten tempat ingkang penuh curahan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Walau kalimatan senajan mung sakalimat napa ingkang badhe kawula aturaken, langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya tansah ketinggalaken raos puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten secara hakikatipun kula kalih panjenengan sedaya saged rawuh wonten masjid punika. Kula kalih panjenengan sedaya saged nglampahi kewajiban wonten masjid punika. Iki memang nyoto angsal pertolonganipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya lelampah kula kalih panjenengan sedaya khususé wonten bulan Ramadan, mugi-mugi sedaya tansah dipunrami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salatullah wa salamuhu ikraman wa ta'ziman, monggo kita aturaken dumateng Imamul Anbiya wal Mursalin, Khatamul Anbiya wal Mursalin, beliau baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang pundi lantaran beliau lah ingkang sampun beto umatipun minal zulumati ilan nur. Punika wontenipun ad-dinul Islam, agami ingkang dipun pindhani dening Allah Subhanahu wa taala. Kanthi iringan donga wasilah dumateng panjenenganipun, mugi-mugi sisa-sisa umur sing diparingaken Allah niki muga-muga dipun paringi umur sing barokah, dinaringan panjang umur, sehat wal afiat, sehat awake, kantel dompete. Biasa ini kulitnya dompet rotor banter amini. Apa maneh wis mlebu bulan Ramadan niki wis angsal pirang dinten, Bu? 7 nggih. Mergane biasa wong awam niku lek durung mlebu bulan Ramadan kubuhi kapan posone, biasa ngoten. Mungkin lek wis mlebu poso tenan kapan riyane. Mulane wau kula aturaken nggih sehat awake, kantel dompete. Mergane kula jenengan nggih gadahi keluarga, nggih gadahi bojo, gadahi anak, perlu kebutuhan. Mergane tumbas jajan, tumbas pakaian niku dibayar Fatihah mboten purun. Bayari nopo, Bu? Anteng nggih, mugi-mugi barokah pertemuan niki rezeki kula jenengan dipun paringi lancar dening Allah Subhanahu wa taala kangge durja syafaatu likulli amin mutahimin ya Rabbi bil Mustafa sidana filana ya wasi'al karami. Alhamdulillahirabbil alamin.
wonten mudune banyu udan meskipun setunggal tetes. Boten wonten tanaman-tanaman sing saged jogul wonten lumai bumi illa angin biirodatihi kelawan iradah kersane Gusti. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula ora ana daya ngindari maksiat iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah iku maujud illa billahi angin kabeh kelawan pertolongane Gusti Allah. Dadi kula kalih panjenengan sedaya samangke saged ngempal wonten masjid punika. Kula kalih panjenengan sedaya saged nglampahi kewajiban punika lan aktivitas-aktivitas lindune niku memang kabeh angsal pertolongane Gusti. Lek ningali sing kados mekaten, kula kalih panjenengan sedaya niku sejatose memang kudu kandel syukuri dhateng Gusti. Lah tiyang niku lek urip selalu mensyukuri, meyakini atas anugerah kenikmatan-kenikmatan sing diparingaken Allah, monggo kula kalih panjenengan sedaya bakal dipun paringi tambahan kenikmatan kalih Gusti. Langkung-langkung kula kalih panjenengan sedaya saged nambahi amalan-amalan ibadah khususe wonten bulan Ramadan. Pramila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lek di akhir-akhir bulan Sya'ban, beliau niki selalu nalikane khutbah niki nyeruhaken dumateng sedaya menungso, ya ayyuhan nas, iling-iling para menungso. Menungso awakmu dilungkas bakal keketekanan syahrun azim, bulan sing mulya mubarakun fi, bulan sing diberkahi kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing pundi wonten bulan mulya, bulan sing barokah, ranten Allah Subhanahu wa ta'ala niki menfardukan majibaken kangge kula kalih panjenengan sedaya awani dikengken siap minangka dados fardu, dalune dikengken nglampahi salat raweh minangka dados kesunahan. Pramila monggo kula kalih panjenengan sedaya barokah pertemuan iki mugi-mugi siange saged kuat poso, dalune saged nglampahi traweh. Mesti ana pertanyaan, wong poso iku kan hukume wajib, tapi survei membuktikan aku iku wingi metu kok ana wong iku awan-awan kecapan. Mesti wonten ngoten. Kula niku kan saben dinten niku acara wonten daerah Pandanwangi. Jadi alhamdulillah wau dalu niku termasuk turba sing kelahir. Jadi bendina turba iku budal dugi blimbing mriku. Setiap perjalanan niku mesti nemoni wong sakti. Semerap sakti aja kan. Wong ono sikile ga ono dasi, tapi sikile iso obah. Pergane melbunang warungi di Islam lalu sakti ya. Ono sikile boten wonten dasi, pergane melbu warungi di Islam. Tuh, padahal terus poso niki kan hukume wajib. Tapi kok ono wong sing sakti kaya ngoten niku. Tapi kula kalih panjenengan sedaya kudu ngertos. Wonten ayat Al-Qur'an niki dawuh Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam
Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wong sing padha iman. Jadi lek masalah poso niki boten cuma kula jenengan sing diperintah sing diwajibaken. Bahkan umat-umat riyen saderenge umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing tujuane poso la'allakum tattaqun. Tapi kula kali panjenengan saya kudu ngertos, poso niki hukume wajib, tapi kok ana wong awan-awan dadi wong sakti niki ya napa? Pergane kata-katai ayate iki punika ya ayyuhalladzina amanu. Wong sing padha iman diwajibno awakmu nglakoni poso. Ayate boten damel ya ayyuhan nasu. Kok seumpama damel ya ayyuhan nasu berarti sedaya sing rumangsa menungso iki berarti wajib nglakoni poso. Iki damel antisipasi supaya kula kalih panjenengan sedaya posone niki saged sempurna. Keranten terkadang ana posone niki boten batal. Wis pokoke mantun subuh boten angsal dahar sampai ngentosi saat apa? Saat maghrib. Pokoknya boten mangan, boten nginum niki posone sah. Cuma terkadang ana sing batalaken poso, maksude batalaken ganjarane poso, termasuk unek-unek sing boten sae. Dadi kok sampean suatu saat kok ketemu awan-awan ana wong kecapan, sampean kudu eling. Ayat ya ayyuhalladzina amanu boten damel ya ayyuhan nas. Awan-awan ana wong kebul. Boleh rokokan gak apa-apa sing gak oleh kan mangan karo ngombe. Kula mikir lek madzhab Imam Syafi'i kowe gak oleh. Maliki Hanafi gak oleh. Iki paling melu Imam Samudra paling. Allahumma sholli ala Muhammad. Pembuka keterangan iki dipun paring manfaat. Kula niki wau supi gak jadi boten Semerati sanjangi kalih 1008. Jenengan sakniki wajine di Masjid Al-Juli sampai supi boten sempat buka jadwal ini. Jadi alhamdulillah mugi-mugi pertemuan ini barokah bulan Ramadan nopo dados niatan kula kalih panjenengan sedaya muga-muga tansah dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi wonten bulan Ramadan iki Gusti Allah majibaken inggih punika poso. Dalune dikengken nglampahi salat tarawih minangka dados kesunahan. Di samping niku saking istimewane bulan Ramadan, saking mulyane bulan Ramadan, bulan yang penuh keberkahan. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuhaken wa man taqarraba fihi bi khaslatin min khisalil khair. Sinten tiyane kok nglampahi ibadah kepareng. Maksudipun sinten tiyane kok nglakoni salat sunnah wonten lebeti bulan Ramadan. Mongko terus Kanjeng Nabi tiyang niki dicatet kados dene nglampahi ibadah fardhu. Maksude pahalane kados dene nglampahi ibadah fardhu. Sampeyan salat tahajud, jenengan sholat hajat, mantun wonten sholat witir, sholat duha, sholat taubat, sholat tasbih, lan sunnah-sunnah itu nih. Kok jenengan lampahi wonten bulan Ramadan, monggo terus Kanjeng Nabi niki dicatet kados dene nglampahi ibadah fardhu. Alhamdulillah. Lalek sunnah mawon dicatet nglampahi fardhu. Lalek seumpama tiyang niki nglampahi ibadah fardhu niki pripun? Karena mongko ono iku kaman kaya dene wong ada kang nekani sapa wong sabaina ing 70 apane faridotan fardune fima siwahu ing dalem bulan sakliyane bulan Ramadan. Lek sunah dipun catet dene kados dene nglampahi fardhu, nek tiyang niku nglampahi fardhu dicatet kados dene nglampahi fardhu jumlahe ping 7 dosa. Kados mekaten jenengan mantun salat subuh
subuh siji niki lek dilakoni ning bulan Ramadan jenengan dicatet kados dene nglampahi salat subuh kados ping 7 dosa. Sing mari subuhan mantun-mantun sing ditambahi pengajian. Lek boten Ramadan koyoke boten wonten ngeten iki. Padahal ini termasuk luar biasa. Sama nih so jamaah tok ini luar biasa. Pergane lek di bulan Ramadan dilipat gandakan pitung dosa. Jamaah ini memang luar biasa. Di samping niku sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawakan awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Jadi besok niku ten akhirat pas dino kiamat niku pertama kali sing ditanglet-tanglet kali Allah Subhanahu wa taala niku salate dhisik. Engko nek wis salate beres, liyane katut beres, termasuk ngajine beres, zakate beres, sedekah beres, tahlile beres, istighosahe beres, wis pokoke amal-amal nitune niki katut beres. Nek salate niki beres. Keranten terus Kanjeng Nabi pertama kali yaumul qiyamah dina kiamat pertama kali sing ditangetaken inggih punika salat. Langkung-langkung kula kaliyan panjenengan sedaya saged berjamaah niki termasuk itba dumateng beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal terus wa 'alal mukmin ittiba'us sunnah wal jamaah. Jadi wajib wong mukminu ittiba'us sunnah. Sunnah niki termasuk tindak lampahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten kalane qauli, wonten kalane fi'li, wonten kalane roli wal jamaah. Inggih punika hukum-hukum sing sampun disepakati kalih mujtahid mutlak. Inggih punika Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, kalih Imam Hambali. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinten tiyange kok purun jaga salat gangsal wedal ma'al jamaati sertane berjamaah. Jenengan zuhur jamaah, asar jamaah, maghrib jamaah, isya jamaah, bahkan subuh jamaah. Terus Kanjeng Nabi la yusibu fakrun abadan. Wong niku mboten bakal fakir selamane urip di alam dunya. Lek mboten ngerti fakir lah. Wong niki mboten bakal melarat. Pernane fakir niki sore. Bahkan sak sore miskin. Mulane lek di bab zakat niku fakir kali miskin iki disukani. Jadi lek di ilmu fikih niku miskin niku tiyang sing gadahi pendamelan, gadahi bondo, cuma boten cukup didamel kebutuhan niki miskin. Tapi lek fikir niki penggawean nggih boten gadah, bondo nggih boten gadah, boten cukup, berarti ini nemenan pundi miskin kali fikir. Bahkan saking nemene fikir niki dadosaken nyedeki nang kekufuran. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawakan kadal fakru ayyakuna kufron. Lek kelas kula jenengan iki karo sempo wak fakir sempo. Kecuali memang ada orang yang khusus, termasuk tiang-tiang sing kelase rada istimewa. Tiang-tiang kalane ahlul ma'rifah. Keadaane fakir niku termasuk nikmatun azimatun. Iki termasuk nikmat sing paling gede sing diparingaken kali Gusti Allah. Oleh awake dhewe kok ora pati kuat iki. Nggih mboten. Mulane fakir niku lek mboten kuat akhire timbul sing namine al-nekatu. Iki sing paling bahaya iku al-nekatu. Padahal podo-podo fakir niku lek wong niki ditakdirno fakir kok sabar niku besok mlebu swarga. Keterangan kitab nggih. Ambek wong sing sugih kaceke gangsal 100 tahun. Jadi wong melarat kok sabar terima kelawan napa sing diandung kali Allah. Niki podo-podo wirite, podo-podo ibadahi sik dibarengi kali sedekah niku ganjarane sing okean wong fakir. Cuma lek usume bubuhan ora pati kuat, ya. Apa maneh wis katirya ya nggih Bu nggih. Biasa ibu-ibu sing ngeten iki pikiran san. Ben gawe jajan opo, biasa ngoten ya. Nggih.
Jadi semoga-moga kula jenengan dipun paringi murah rezeki dening Allah Subhanahu. Lah lek wong sing jaga salat gangsal wekdal niki kelawan jamaah terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong niki boten bakal fakir selama di alam dunia ono mawon. Iki termasuk dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kula kalih panjenengan sedaya khususé tasih wonten Syahrul Nadim mubarakun fi wonten bulan Ramadan, mugi-mugi kula kalih panjenengan sedaya pinaringan sehat wal afiat saged nambahi amalan-amalan khususé wonten bulan Ramadan keranten lek ningali pahala ganjaran sing dilipat gandakan sing ditikel-tikelaken kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa huwa utawi syahrul Ramadan iku syahrul sabri wulane sabar, wasabru utawi sabar iku sawabu utawi ganjarane sabar, boten wonten malih iku al jannatu punika rupa swarga. Di samping kata barokah bulan Ramadan iki memang bulan kesabaran. Biasanya isu-isu ke sarapan, makan ini sebetulnya oleh sarapan, kecuali lek lali, menawa mangke mulai moro-moro buka nompawon matur-matur sarapan tek sak piring, gawe kopi sak ropane pisan. Wonten niku yo napa sampean kudune alhamdulillah. Cuma lali ini lillahi ta'ala siji nek kalau lali. Pen mari ngoten moro donga ya Allah, muga-muga mangke lali meneh. Lali iki mboten lali. Nek lali iki mboten-mboten hukumi. Dadi dikon sabar, biasa sarapan mboten angsal. Mungkin bapak-bapak ini biasa izin ngopi, rokokan. Sing paling gak kuat iki rokok karo kopi. Jadi masih kula ora pati kuat tapi yo dimpet mawon. Biasanya ngerokok banget kuat dimpet mungkin lek maghrib ada gak usah dosisi langsung rokokan limo. Bek menawa dipodoi langsung gangsal ngoten lho. Boten apa-apa bek menawa dikodoi. Memang bulannya sabar. Baik sabar secara dohiron wa batina, termasuk batinan ini termasuk sabar nopo gak oleh ngrasani. Berarti itu termasuk dadosaken nopo batale ganjarane poso. Lah wong sing sabar kados mekaten dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawabu al jannah boten wonten malih kecuali balesane ganjarane kecuali punika swarga. Pun muga-muga kula kalih panjenengan sedaya sisa-sisa umur niki selalu dipun paringi pertolongan dening Allah Subhanahu wa taala. Kula kalih panjenengan sedaya saged nambahi amalan-amalan ibadah memang secara hakikatipun asline Allah damel kula kalih panjenengan sedaya di alam dunya niki boten wonten malih kecuali dipun kenging ibadah dening Allah Subhanahu wa taala. Sing kita arep-arep mugi-mugi kula kalih panjenengan sedaya pikantuk kasih sayang rahmatipun Allah Subhanahu wa taala injang wonten alam akhirat dipun lebetaken swarga kali Allah Subhanahu wa taala. Pun niku mawon ingkang saged kula aturaken sing terakhir mugi-mugi barokah salat berjamaah, barokah pengaosan senajan jenengan boten paham nggih boten napa-napa. Wong ngaji tak wajib paham, sing wajib kan ngaji ya, Pak. Tapi lek namine wong ngaji niku boten-boten rugine. Apa maneh keadaane ngaji waktu injing ngeten. Wonten setunggalipun kitab sing dikarang kalih panjenenganipun Hadratus Syekh Syibah Hasyim Asy'ari. Wonten kitab namine Irsyadus Sari kan tadi sampeyan. Temriku termasuk keistimewaane bahasa Jawane ngeten. Sapa wonge kok isu-isukan budal golek ilmu ngaji. Mongko wong iku pengupo jiwane, aktivitas pekerjaane dipun paringi barokah kali Gusti Allah. Mantun-mantun sing nomor kali yastaghfiru lahu malaikatus samawat. Malaikat Allah sing di langit niku kabeh njalukaken sepuro teng kula jenengan ngene. Walaupun sampean sing kula aturaken mulai awal ngantos akhir boten paham, sampean tetep dijarukno sepuro kali malaikat iki lho. Untunge wong ngaji niku. Sing nomor 3 wahitanul fil bahri.
Makhluke Allah iwak-iwak sing ndek segara, sing ndek Sendang Biru, Bale Kambang, Liya, Bajul Mati niku njalukna sepuro. Mulane sampai ana cerita wonten setunggal kiai gak wani mangan iwak laut. Disuguhi ngoten ngapunten mboten mbedahan. Iki napa yai? Padahal iwak laut kan nggih enak awake. Upamane kali sambel to, mati ngene. Jawab kiai ya napa aduh aku gak mentolo kanthi mangan iwak. Wong iwak iki bendina jalukna sepuro nang aku dadakno kok seser kate kok kena aku. Kira-kira aku iki kate mangan iki mentolo apa ora? Niku lek kelas kiai. Nawe dhewe kan sanes kiai ya nggih. Wis pokoke ketok garing. Ono sambele lan oleh bahkan ono sampe kiai gak wani mangan iwak. Pergane bendina iki jalukno sepuro aku. Pergane kan rata-rata lek kiai kan mesti ngaji ya nggih. Mulane mboten wonten critane ulama kiai gak ngaji niku mboten wonten. Padahal memang keistimewaan ini luar biasa. Pendamelan iki barokah sing nomor kali mesti dijalukno sepuro kali malaikat. Lah lek sing jalukno sepuro niki malaikat kana min ahlil jannah boten wonten malih kecuali balesane swarga. Bahkan iwak-iwak ten segara niku jalukaken tiyang sing pados elmune Gusti Allah. Mulane dawuh Kanjeng Nabi pados ilmu niku hukume fardhu ain wajib. Dadi boten ibadah tok sing wajib. Pergane wong iki saged ngerti syarat rukun ibadah niku kan memang kedah ilmu ya. Lah ilmu niki memang kudu ngaji. Ilmu mboten saged diwaris nggih. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innamal ilmu bita'allum. Ilmu niki kudu belajar. Jadi pun sampai gak ada potensi ngene, wis awak iso ngaji, wis anakku gak tak ngaji. Wis gampang ben loro-loro iso dhewe. Mboten saged, Pak. Seumpama kula saged maca kitab nggih seumpama. Mantun-mantun anak kula gak ono sing tak pondok kabeh. Kula wis dibuat tekad. Pokoke anakku nek wis lulus kelas kudu pondok kabeh. Kula kan anake papat, gak ketara nggih. Kula nang dindit jare sampean kok sing nem lu ketokin dong. Anake wis papat, bojone sing siji ta. Alhamdulillah wis kabeh niki memang anugrahe Gusti Allah. Mboten saged, Pak. Walaupun wong tuane iso ngaji, lek anake mboten dingajekno mboten saged. Walaupun wong tuane gak iso ngaji, lek anake dingajekno, insyaallah saged ngaji. Ojo dianggap kok gampang gak usah ngaji, kitab dibom, mantun-mantun diombe. Lek ruang ngono sak lemari dibom kabeh diombe kan penak ya. Dadi ngoten. Dadi yugoni sinten kemawon insyaallah lek gelem belajar nggih bakal dipun paringi ilmu dening Allah Subhanahu wa taala. Mulane tiyang ngaji niki boten wonten rugine. Sing penting wis pokoke paham gak paham sampeyan mantuk-mantuk mboten mawon. Kula jenenge seneng ngoten nggih. Pun mugi-mugi boten wangsul saking pertemuan pengaosan. Mugi-mugi dosa kula kali panjenengan sedaya sing kita nanti kita sengaja utawi boten muga-muga disepuro dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah ya astaghfirullah minal khataaya rabbi zidni ilman wa wa'afidni amalan salihan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma iftah alaina hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ahmadina wa asdadina wa mu'allimina wa masyayikhina wa talamidina wa jama'atina wa liman haqqal wajibati alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i wal amwat. Ya Hannan ya Mannan nas'aluka al-aman min zawalil iman wal afa madamakan bijahi jalali dzati ajla maqasidana ya Allah ya Allah ya Allah bi husnil
الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وآخرا والله أعلم بالصواب والمرجع المعاد ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله